toto sendok cangkire panas kebul-kebul nyambut tenan wedang rondene Oteng remek-remek manis-manis pelayane Sedereng apa terus sing dipikir kok ora rumangsa Semane bakule gawe bingung hatiku lirikane waduh jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sedeleng apa to sing dipikir kok ora rumangsa dibuka pihak ditoto cendok cangkire panas kebul-kebul kok nyaplak tenan wedang rondene Batang ramang-ramang manis-manis pelayane santelang potro ngasir ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung hatiku lirikane waduh jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sedeleng apa tro sing dipikir kok ora rumangsa warungnya dibuka pihak ditoto cendok cangkire panas kebul-kebul kok nyaplak tenan wedang rondene Batang ramang-ramang manis-manis pelayane santelang potro ngasir besar ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung hatiku lirikane waduh jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sadereng apa tro taksir ora bisa
Assalamualaikum salamullah salam ujo poro agung sederek kawula ing mriki sedaya perlu apriksa di dumateng kawula Latihan rupa ngrini rupa amadani Latihan rupa ireng kata ingkang remet Bila kula niki saged dugi mriki sebab ditibali kaliyan warga mriki Lalu arah-arah kanggo hiburan supaya tegak sapa bisa aman ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda Ayo simbah-simbah ing kalong ibadah sebab umur sampun boten tambah kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangaksama wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Laskar ibadah iki. zamane wali songo nyebarke agama agama Islam kang mulya iku ajarane wali songo lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya elek marang wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa
Kling ya. Apa jadi kok? Ayo bantu lagi. Pas cerita lagi. Nggawa awe no. Nggawa awe. Rauman tenan. Bedel. Apa? Rakyat kok ya. Lu kan? Lu ya, Mas? Lu ya. Oh, jam 1 yo. Atur para kanca atur pambagya dhumateng para rawuh sedaya atur nuwun saged rawuhnya ing pakebalan ing atur punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karsa paring witata dereng maring bapak ibu sedaya padha bahu pikiran tenaga sarta bantu lawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring dada Sasuwun dumateng pangeran sagetono tepi kewajiban dewe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kados utusan keutus dening pangeran Mas bedel lagi. Mas bedel. Sing mburi dhewe kasih paling beda abang kuwi. Oh shit. Gede lengan deh. Anjane mau melu saprene konku ngateni janji prasetya negati kadung tresno pring sliramu dong ayu raele dinan waktu negati katon bisa ilang saya suwe saya rakaruan najan masamu anggadang aku samar yen sliramu rakengan kayu tak hati-hati cobi cersemoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yen durung nyendek sliramu nyendek sliramu urane tresno kudu bondo nanging lungite asmara saprene goku ngati janji prasetya ning ati
kadung tresno ning sliramu docayo reling dina lan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan pengetan sakatan aku sabar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti cobi semaya wae aku tresno karo kowe ning atimu saya gawe lara iku ra payu aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu kurane tresno dudu padha nanging rugi haus mas bedel lagi Jadi ke banjir. Aku deh. ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya kapira kancane pamuda batu iki kanggo maringati peron kanjeng Nabi Muhammad yang suci lan kabeh kancaku yen pinuju mlaku kudu laku-laku kancane basaku aja sesukaran kudu sing aturan muda kaya kewan wong rebutan pangan aja padha melo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala nanging rasa bodo mula dipilolo kancane pemuda lan wale kaula dateng para reksa pon sami nyadar mangke masih telan wale kaula dateng para reksa ampun ala-ala awe tunggal bangsa kados sampun cekap lagu-lagu kula pemanawi lepat nyuwun pangapura say Langsung aja kan? Langsung aja kan? Langsung aja. Foto ini kan? Urutannya dia. Langsung ucap aja. Urutannya dia. Sing malu-malu ya, malu. Langsung aja. Bulan mas itu apa tadi? Wes, sama cimudot aku dot cimuroko. Ya wes. pada bulan roja bulan yang besar
sekali pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam meringati. Pada waktu ini jatuh peron Kanjeng Nabi, karena waktu itu jatuh peron Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati, mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam pemuda laku berpudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi, jika tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip ora gelem meringati, sopo wong urip ora gelem meringati. Maring merot iro Nabi Muhammad kang suci. Besok yen wis mati dicempluke ana ing gani. Besok yen wis mati dicempluke ana ing gani. Kakaran neraka salawase ora ngerti. Kados sampun cekap kados atur kawula, kados sampun cekap kados atur kawula. Kula badhe kados sitadik urip negara donya. Apila yen lapat nyuwun kuing pangarsama, apila yen lapat nyuwun kuing pangarsama. Sedaya prakonco laskar ribat Coba ya. Janur gunung gede malam minggu kok ngalamun. Biasane sore-sore wis diapeli. Mangan timun dek, mangan timun joti campur sabun. Timbang ngalamun luwe becik ngalipur hati. Malam minggu dek, malam minggu ya mlaku melu aku nang simpang lima. Rame karo kancane endang kutha Magelang ono ing wayah sore. Ukir kayune cemara ayo ro tiwas nekser ning atimu dileloro. Seko pecel sate kerang nang simpang limo ayo mo tiwas mangkel kebacut ditinggal lunga. Janur gunung
gunung gede malam minggu kok ngalamun biasane sore-sore wis diapeli makan tiponde ojo dicampur sabun timbang ngalamun luwe becek berhati malam minggu yang melaku melu aku nang simpang limo rame karo kacane endahe kutha Magelang ono ing wadi sore uker kayune cemoro ayo ro sing dipikir nang ati menggawe lara saka pacar sate garang nasi panglima iwas mangkal cepel mongati tinggal lunga janur gunung gede malam minggu kok ngalamun biasane sore-sore wis diapeli mangan timonde mangan ojo dicampur sabun timbang ngalamun luwe becek kali ati malam minggu yo aku melu aku nang simpang limo rame karo kancane endahe kutha Magelang ono ing wadi sore diukir kayune cemoro sing dipikir nang ati menggawe lara saka pecel sate garang nang simpang limo ayo iwas mangkal kebacut ati tinggal lunga malam minggu yo mlaku melu aku nang simpang limo rame karo kancane endahe kutha Magelang ono ing wadi sore diukir kayune cemoro ayo ro sing dipikir ning atimu gawe lara saka pecel sate garang nang simpang limo ayo mo sek dipikir cepel among ninggal lunga janur gunung gede malam minggu kok ngalamun biasane sore-sore wis diapeli makan timonde ojo dicampur sabun timbang